Aduh, padahal
duit. Duit apa mau iki? Duit. Duit wae. Hah. Jaluk duit aja waras sik. Aja waras sik. Alah malah wis waras. Ora sida entuk duit iki. Wah. Ajan iki demite kurang gaul. Duh, demit kok ora dog duit. Kudune entuk duit sik lagi waras. Wah, kaliyo ngono. Sapa sing ngiki mau kepang? Kepange sapa? Iki sapa sing? Kepangku ae. Lah iya, ayo iki tersangane, ayo ayo. Duit. Duit. Wani-wanine ngeki. Ka iki ora sembarang ngene. Ayo, kayak ya ngono, kayak klebon ge lho. Kayak klebon ge. Ayo, ayo, kayak klebon ge. Pecutku mau ndi? Piye ya, piye, Pak? Waras. Wah, waras, waras. Golek duit. Kene pancene kesurupan ora do gaul ya. Tepuk tangannya dong ini, wah luar biasa sekali ini rombongan saking kadang-kadang. Oh, iya, tunggu ya, Mbak. Kecik. Saho kecewa iki jandrangane malah nyimpun para seniman.